ron ginseng jawi pancen dereng kaloko ing tengah masyarakat minangka jajanen ingkang kebak vitamin lan mineral. Eh teman-teman menika gampil ngrimatipun lan kanyata ugi gadah bobot ekonomi ingkang inggil. Derenkata ingkang mangertosi taneman ginseng Jawi, keporo malah kathah ingkang dugi bilih taneman menika mujudaken taneman pasren ingkang gadhah sekar werni ungu lan asring dados ijem-ijeman ing pekawisan tanpa dipun mupangataken menawi wonten ingkang mupangataken ugi namung kangge pakan jangkrik. Tanaman ingkang gadhah nami latin Talinum paniculatum menika saestunipun mujudaken janganan superfood ingkang saged dipun jaraken kaliyan ron kelor jalaran saking jangkepipun kandetan gizi, vitamin, lan mineralipun. Tanaman menika asli saking Amerika ananging sampun sumebar ing denging tuyo, lan namung ing laladan Asia kemawon tanaman menika dipun mupangataken minangka janganan. Kajawi dipun dahar minangka lalapan seger menopot ini dipun kelan. kata Ugi ingkang mupangataken ron ginseng Jawi menika ing donyaning pangusadan kados ta sesakit mah, trenggalani sesakit paru-paru, gancaraken garapsari, menggaeng para pavestri, sarto gancaraken asi. Tanaman menika gampil tuwuh dipun puntes lantipun dipun tanem mekaten kemawon Ugi saged gesang kanthi sae.